Aku butuh bondomu mas, aku gak butuh duitmu. Sing tak butuhnya kasih sayang, cinta dan kesetiaanmu. Huak, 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 huak. Wong wedok lek ngomong ngono kuwi iki lho huak. Nek nggih status tok. Pret. Kaget dijak berteman nang TikTok wae lho. Didelok PP-ne, mlebu nang profile. Kok nek wis ketoke wajahe cocok ya lagi di fallback. Ngono lho. Kuwi sing mesti wong wedok kathek nang kaya ngono iki lho. Taombe yo. Likur, telung likur, Telu likur, papat likur, pat likur, terus limokur, selawe, lawe, 6 lawe. Aku mbok diwarai ilmune to lek. lek dengkul mamlek kuwi lek. Sing tau rapi karo lekmu sapa seluk lek? Hah? Lah sesuk apa piye? Leh ku nyeluk yo ben penak. Ah nek setan beranda dijaluki ilmu. Lah ilmumu tak sawang ketoke akeh lho. Mbok aku dilunturi saiki-idik ngono. Ngawur iki ancene. Makane ben ora ngawuri ora ana to ilmune. Ora duwe ilmu liya aku isoku ilmu nyabuli wong lanang, gelem wae. Ya moh, lah aku lho ya lanang. Masa arep main anggar. Anjay.